Aduh, sompretnya di sana juga ada sompret. Rangga Savitri Putra. Ini kayak lagu lomba kok. Kayak lagu lomba. Senggae, monggo senggae, senggae. Oh iyo, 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 yo Mas Said. Betul kowe, betul kandamu cahayu, kowe tak tunggu ora liya mung sliramu. Marina wangi dadi impenku, wani sumpah apa nyalukmu cahayu, aja guyu-guyu. Terus ayo ayo wah ya ampun ada Mas Rompi senggae Mas Rompi waduh bapak waduh biung anakmu kaya wong gemblung kapanen dika paring pitulung iwak cudut ngemblung ning karung kebacut alias kadung ngentekne sawah ngentekne kampung siap besok iya ya Apa? ya ya ini ra iso mek gulune tok. No
kaya wong gemblung kapan dika maring pitulung iwak cucut lebu ning karung kebacut alias kadung kentekne sawah